warahmatullahi wabarakatuh. Cik lo cik. Kagem sedaya para bapak lan para ibu ingkang kawula hormati, sesepuh bini sepuh, sesepuh agami, sesepuh masyarakat ingkang kawula hormati, langkung-langkung inggih menika Bapak Hadi Susanto kalian Ibu Umi Nur Afifah ingkang kawula utamakaken, ingkang kawula hormati. Ing mriki kawula mewakili saking paguyuban seni reog Bayu Jaya Manunggal, pimpinan inggih menika saking Bapak Suratman saking Lalatan Dusun Bondo. Kawula sak kanca ngaturaken matur nuwun sanget dumateng keluarga besar inggih menika Bapak Hadi Susanto kalian Ibu Umi Nur Afifah sekeluarga. Kawula saged memenuhi undanganipun dalam rangka khitanan adik Racandra Adya Fatia. Mugi-mugi anggenipun khitan tentunipun egal-egal saras dadosno anak ingkang soleh, dadosno anak ingkang sukses, bekti kalian tiang sepahipun kekalih migunani lingkunganipun lan soho nusa lan bangsanipun. Ing mriki kawula mewakili saking paguyuban seni Bayu Jaya Manunggal. Mugi-mugi kawula sak kanca samangke saged ngibur sedayanipun para tamu undangan, para bapak lan para ibu ingkang sami rawuh. Kawula aturaken sugeng rawuh, sugeng pinarak, sugeng hangresepi jangan ingkang sampun kasediaken inggih menika keluarga besar Bapak Hadi Susanto kalian Ibu Umi Nur Afifah. Pramila detik enjang menika kawula abadi matur mewakili sekaligus keluarga Bapak Hadi Susanto kalian Ibu Nur Afifah. Dek kala rumiyin menika gadhahi unek-unek utawi nandaripun nggih sae. Bilih adik Racandra Aditya Fatsa sampun titi wancinipun khitan menika dipun tanggapaken nggih menika arupi barongan BJM utawi Bayu Jaya Manunggal. Pramila kawula sak kanca saged rawuh kanthi boten wonten alangan satunggal punapa sekaligus kawula nyuwun panyeksen dumateng panjenengan sami bilih nandaripun keluarga besar Bapak Hadi Susanto kalian Ibu Umi Nur Afifah enjang menika sampun luar Pak nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun saking paguyuban seni Bayu Jaya Manunggal monggo dipun ranjakaken, dipun kompakaken kangge ngibur adik ingkang dipun khitan
Matur nuwun sanget. Jam menika audio sound system DN Pro selamat bertugas. Sederek kaula OP Production. Mugi-mugi saged kerjasama saged sae sehingga kaula sak kanca kru BJM saged meriahkan hibur dumateng panjenengan sami. Pramila kalaturaken sedayapun para bapak lan para ibu, yuk monggo dipun kipraken saking paguyuban Senirio Bayu Jaya Manunggal. Saking paguyuban sedang Bayu Jaya Manunggal abade kahibur al-artis saking paguyuban Senirio Bayu Jaya Manunggal sepeda injih menika iya jeng Eva Agustina kaping kalihipun injih menika diajeng Herna injih menika saking BJM. Moga bisa dadi tombo kangen iki nandang koyo rino wengi. Wayang wengi udan krimis ra wis
jroning uripku yen ora ana sliramu kansa tutukanku rasa kata apa gawe lara dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyang rino wengi Enjing bakatan wau sanggeng al artis sanggeng Bayu Joyo.